Dek ana diaturi rene ha. Kinutang-kutang tansah bisa lalati. Matur sembah nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin sampun kepareng rawuh wonten dusun Sontonayan. Matur sembah nuwun Mbak Limbuk Mak Cangik sampun dipun kanthi. Nggih sami-sami. Sinaosa ing alam Padang menika kathah widodari, kathah paribasan, kathah bintang tamu kang her-her. Kasunyatan panjenengan mboten ngrewakaken kula kalian rayi kula. Mboten, awit kula menika nggih cinta kalih kalian berdua. Malah bengi iki ya digawake bintang tamu sing her nok le. Lah iya. Herder. Herder ki kirik. Ning lak larang regane. Penyanyi kok iya. Ampun nyepeleke ngorani Mbak Mimin kok kirik. Lah terus napa? Lho niku munyuk. Mboten dik gojek. Niki kula ditresnani warga Sontonayan ya pirsa nek sesuke iki jatuh tempo bareng ya Pri dadi. Terus Ya dipikir ya ora bentoyong ning nek utang ya tetep utang to panjenengan. Merti dusun Nggih. Sontonayan menika sak dukuhan tok lho niki. Sak dukuh mah sak dukuh ngaten pun saged ngantenaken ringgitan 2 malam sedina. Tur ya ana hiburan kejaba wayang ana hiburan liyane, Cek. Sakderenge wayangan wonten tayub. Luar biasa. Kula dongaaken warga Sontonayan tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk kanggenipun momong putra wayah. Amin. Ingkang sekolah pinter sekolahe, ingkang olah tetanen mugi matikel-tikel panenipun hasilipun. Amin. Ingkang nembe meteng mugi lahiran kanthi slamet. Nek anake metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen. Nek wedok dadi wedok tenan. Sejati. Aja kaya kowe. Ya kowe sing ketok kowe kok. Nek aku arep ketok tuwa lho. Kok tuding-tudingan? Body language, sex appeal-nya, lho, innernya. Alah tek apir kok jenggote ting ceringi iki. Kok Jane bakal kerok sik. Jane kok Klaten mar mangkat wis tak kerok. Lah kok ning kene ting sridik meneh. Kok tukul meneh? Apa nek hawa adem ki hawane kaya pengen berkembang biak meneh. Oh tenan kok hawane kok hiburane ya apa berkembang biak aku ngono ki. Ada pepatah mengatakan, Nggih, menika susune lancip, mergo ganjelan boto. Kak dituthuk lho. Lajeng susuki. napa? Jarene susu jebol kaos kaki. Berarti iso dipepe niku. Saged kersake pripun? Alah mboten. Nggih pun kersanipun kagem sopir-sopir mau. Iya. Supirku bis terus gelut karo bagus ini gertene. Sopir kang sing digenahke sopir apa sik, Ces? Ana sopir andong gitu, sopir angkong. Maksudku sopire panggung bengi iki lho. Oh, sopir panggung. Sopir panggung ya, sopir panggung son apa sopire yoga apa sopire Ai saya kowe kenalan genti jeneng Pak Sikil kok gemujeng menika dos pundi to? Mboten napa-napa. Mula dadi wong aja ayu ki ya godaan lho. Mula aku ora tak dandani ayu nek aku dandani ayu banget ndahne sing kendang jaipo ngemel. Lho. Aku dandan ayu ki nggo pengeling-eling kanggone wong lanang. Wong lanang.
Sing wis duwe bojo. Sing wis duwe bojo. Lho, dadi nek nyawang wong wedok ki aja mergo rupa, aja mergo body. Lah kok rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Lah, ora nangis. Iya terus. Ora kaya bedol pohung. Pohung. Mun aku gur sak wortel kok. Walah. Kentang kelinci. Kapre. Menika gantos panjenengan sing sepuh asepe ampuh. Nek kula ragi kalem, es meneping pikir, rada mundur no. Oh iya. Jadi kersanipun pilah. Para pamirsa sontonnya ini ngerti, endi sing lagi berproses, endi sing wis menep, endi sing sudah stay di situ. Oh iya iya. Wis rami ora ono sindian-sindian ngono wis ra goyah. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sajak agama ya diutamakan nek gur adol bokonge galegol ra mudeng agama iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innalillahi. Kabeh bakale ya kembali ke tanah. Lah kowe iki le anu kaya siaran lelayu ngono mawon. Alon-alon kados ingkang dipun ngendikaken Ki Sigit Ariyanto saking Rembang, piyai kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenyotus tusing pesinden. Lek-leke panodya. lek-leke manut. Luxury expensive. Luxury expensive. Jenenge sapa, Bu? Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Lah kok terakhir kok terus ngelokor anu pun kentekan apa? Oh. Jenengmu dawa ya nek artine. Apa artine, Lek? Kamu ngedrop ya dengan nama saya. Ada bau-bau keraton gitu ya. Oh iya, do minder sih denku. Minder. Iya, ada bau keraton-keratonnya iblis ya. Iya. Artinya apa aku mau? Kusumane ngayu wis ngarani nek aku jeron beteng. Putri jeron beteng. Jero keraton. Jero keraton, jeron tembok. Ora sadengah wong iso nyaketi aku nyedaki aku. Iya iya iya. Ora sadengah menungso. Lah ya keraton jin ku bener. Terus Mimin Saputri Ratu Angga inggih. Angga iki demit sing manggon ning nggon kedung. Banyu. Terus Prengganing Tias. Heeh. Mamah kan carane Lho. Sik. Kowe iki turunan Cina to ngundang ibumu kok mamah? Anu Ibu Kanjeng Ibu. Mamah kok ngarit. Kanjeng Ibu menika disipun singetaken. Oh. Dipun kebonaken. Oh, nggih, nggih. Didelikke. Iya. Dados anu le lahir menika ten ngisor wit pring. Dadi soalé delikan kok singitan kok. Mula lahir. Mbokku ki mbok enom ora garwa pademi, garwa selir ngono lho, Ces. Sing lahirke nang ngisor dapuran pring. Terus lahir kowe, mula gateli. Terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. Apa kuwi? Wardone ra ono. Lah kuwi kana. Ono pecungul. Mang tiliki Pak Depito ya. Mang tiliki. Nek jenengan kan mung niliki sekedar niliki ora neko-neko. Nek bocah-bocah niku niliki mesti duwe pamrih, mesti duwe nafsu, ora iso ngapet hargane kanapson. Nek Pak Depito niliki, oh ya nduk, mung ngono tok. Ora delok, gur didelok tok karo wahing. Pak Depito ya lho. Iya. Jeglong. Iku ora guyon lho, jeglong tenan lho. Nggih to ya Allah. Iya. Mengke mboten sah siram 3 dinten nggih Pak Pitoyo. Pon. Lah ya ndak ilang anu lho gandane. Bar diambung Mbak Mimin kula jamin 3 dina kadasen. Apa yo kok nunggak kok kaya ngono. Kuwi mah jenengmu Mimin Saputri Ratu Angga inggih. Prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono mangkono, Nduk. Kuwi jenenge. Heeh. Ning ketoke ning KTP mboten niku lho Pak. Dateng KTP sinten Mbak Apri? Sukimin. Ning KTP Sukimin. Lah ki ana sejarah sing tak critakake nek aku jek treng nata mau karo Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu, Nduk. Kowe nyamur laku dadi wong sudra, dadi wong cilik, dadi rakyat jelata. Oh, nyamar. Kok nek kowe ngantuk ngerti nek anake ratu mesti saben wong sungkem.
kabeh wong sungkem. Sing ngendang Jepang pengin mijiki sikilku. Ampeanku mesti to nggo banyu kembang, to terus dimek-mek ra wis 3 jam. Pelacune nang ndi? Nek wong lanang ngono kuwi lak mesti ya pengen dahar aku to mesti. Oh iya. Nah. Terus karo Kanjeng Rama, "Nduk, kowe nyamur laku dadi wong sudra nganggo jeneng Sukimin. Ki mung dienggo nyamur laku men. Masyarakat mom ora ngerti aku wong jeron beteng. Sing darah biru berarti. Darah biru. Mula do nyepelek karo hamba. Lah kowe darah biru kok ketok kaya darah kotor ngono to, Lem. Karung tak suntik ki. Menika Mbak Mimin Sukimin. Sukimin. Namung nama alias lho menika. Nama alias saking Kanjeng Rama dalasaken. Lah nek KTP-ne Mbak Apri sinten? Panut Wibisono. Niku ya disunat. Fotone ya isih. Fotone tak delokke tak share ning nggon grup Cakraning Rati. Aja, aku dhisik gur dikerik kunir kok dhisik. Kadasmu sing dikerik kok. Ketoke sampean iki, ketoke tim kok kaya ora ono kecocokan. Siji mesti bantah. Kula niku patuta. Nek Gusti ngeparengke ajeng kula ijolke lila. Iki enom sarjana sabar iso njaga kehormatan. Lah nek iki ayu nek geleman ayu nek geleman didol murah lecekan. Ya kowe nek arep idol lila terserah gawanen lila aku tak dadi sindene Pak Igit ben do didemen-demeni yoga-yoga. Alah. Tak tekon wis wong pira yagane Pak Sigit? Kae cah kae. Monggo lagi Pak Depitoyo nggih Pak. Aja ngono kuwi. Paring panglipur nggih, Mbak. Nggih. Lho, kae sinden tuwai ngono kuwi Mbak Apri. Pripun? Sampe ndene ini kita ibu, kok ngomah yo makan bareng. Mbak Apri madhep rene kono lambe. Kaya ayu wae. Kaya ayu wae. Sakniki Pak Sigit dengar bertambahnya umur, sakniki kula meminimalisir berburuk sangka dengan orang. Nggih. Sakniki pun swidak pinten? 50 kurang 1 kok swidak. 50 kurang 1 kok swidak. Tak kira swidak. Tuyuk-tuyuk ngajak bergas ringas etes ngoten kok. Oh. Cara ngambil ngono kowe metu kentose ya. Apri besok. Dadi ora 50 punjul siji. 50 kirang setunggal. Oh 50 kurang kirang 4 setunggal nggih 4 9. Lah terus niku Nanging kula condro sampean niku mboten kaya umur 4 9 lho, Mbak. Iya penyon. Dari wajah seperti umur 25. Ayo piyai kakung lho mesti ngono kuwi lho nanti parah. Dari wajah umur 25 ya Allah piyai. Dari body nggih umur 30. Ya Allah paike aku ra penak deh. Hei, kok terbanyak. Aku diku ngene lho nek wong lanang ngalem ki terus kowe dipamrih karo aku terus ngersake aku. Bodine kan mateng umur 30 mateng-mateng. Dadi pun nek kelas wajah itu 25. Nggih. Body umur 30 Lah, mateng. Terusan sing mengisor, sikil mengisor niku gandeng wis anu mateng umur 30. Mentesipun kados umur 30 Ya dadi tak total selawe 30 berarti 85. Wis tau. Wong umur kok ditotal. Lah kaya para gapit dhuwur tengah ngisor tak jeret. Asliku mongkok bombong. Raine kaya selawe aku wis nyicil seneng. Jajak melu Cakranrat ra bayaran ra apa-apa sebenarnya atiku mongkok seneng. Lah kok 85. Lah selawe 30 pira. Lah kowe iki kudune ya mawas diri, sadar diri. Lah nek kowe dicandra selawe iki kudune ya ora. Wong iki lho wis kaya jarik kena diwiru. Iki jenenge make up karakter. Oh. Dadi make up ada make up untuk jagong. Oh, yeah. Make up fashion. Betul. Make up karakter. Betul. Lah iki pancen aku karaktere kon dadi wong sing menep. Oh. Karakter demit ngono ya. Injih Pak Igit, paring panglipur, paring tetembangan. Kedah ngoten iki kok wayangan tekan jam 8 esuk lho, Cek. Ora tumbak cucukan neh kowe. Lah esuk mau jam 6 kudune iku jam 8. Aku wegah kurang ngedolian karo warga Sontolian paribasan lho luar biasa kono mosok arep ngedoli jam 2 rampung gara-gara ya aku ya ora trimo aku. Kowe engko nek keterak srengenge malah lanang lho. Oh lah iya. Lah kaget lha iya. Lah iya. Menika wonten nawala tumibeng pangkon. Dipun maaf. Menapa Pak Igit kula informasi menapa panjenengan?
polae jan. Engko nek ana paribasan diwaos Pak Sigit beda karo lek tak aturke rak yo. Ngosek aku iki saiki wis tuwa dadi nek maca iki kudu nganggo ngene iki. Walah, Anu mbok menawi netronipun mboten anu netra mata pitanipun mbok piye? Katur do meteng dumateng. Kula pun mboten meteng pun kiret, Pak. dumateng Ki Sigit Ariyanto sugeng dalu. Kawula UMKM produk kopi Lemah Abang kepareng matur menika produk kopi Lemah Abang kemasanipun ingkang asli kados mekaten. Oh, iki kopi. Oh, iya. Kopi asli saking Kene Sontonayan. Sontonayan. Nggih, kepareng kawula badhe nyuwun sekar tembang sarung jagung sesideman. Nggih, ingkang nembang Mbak Abri kalih Mbak Mimin. Ingkang ndarbeni kopi Lemah Abang panjenenganipun Bapak Mujiarto. Sembah nuwun Pak Mujiarto. Sembah nuwun Pak Mujiarto. Ingkang kagungan kopi dereng asta susu menika sampun samekta. Alah, gorabrakan gombale kok susu. Pak Dalang ini dari tim pemasak. Oh, sing rewang sing masak. Nggih. Nyun lagu sambel kemangi kalih lali janjine matur nuwun kok dipinangkani. Oh iya. Iki sesideman sik nggih. Nggih, kene. Lek men Diapik-apikke lho, Jas. Aku maneng pondokan Pak Bayu ki anu foto karo aku wis ngusel-usel ae ngantek susuku kuwi tekan kelek ngene foto ngantek susuk ngene iki Pak Bayu ki. Pak Bayu panitia. Lah nggih panitia lho. Nggih. Dipun bawani. Nggih. Ingkang senior menika kadosipun Mbak Mimin nggih. Nggih. Apri murid sampean. Nggih dados kula berikan tongkat estafet ayo no ajar kendel. Oh. Men paribasan kowe iki masa depanmu isih dawa. Oh. Nek aku wis bojoku engko paribasan nggawa aku ning Papua, apa tak tinggal wis anu wis tetep iso matek dhewe iki paribasan ora. Bojomu ya bangsane wong. Kudu. Apa? Ya anu wit ringin. Bojo. Ya wong wiwitane Mbak Apri. Wiwitane handerek sang peki. Pintere gurune wis dibenakke cakepane. Andek puno sak durung dibenakke kok anderek sang pekok, saiki pinter sang pekik nggih. Iki ya wong pinter. Sang pekok. Nggih. Menika dipantau saking Rembang juragane Koperasi Pangestu, Pak Purwoko. Salam kagem Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih, Pak Pur. Pak Sigit nek mirsani aku kok ora gelem kedhep ya kaya Budian kaya aku Budian ya. Kaya Bu Sigit kuwi ya nek nyatane nek kowe ora mung keblet netro nek nyawang aku kok ket mau lho keteng pondokan kok Pak Sigit ki gumun, Lek. Mergane susu mudoyong. Benak nose. Apa aku ya Budian. Iya, alah. Nggih. Menika rombongan saking Garung nggih. Iki Budian ki diamput. Nggih, rombongan saking Garung komplit menika Pak Rawiarjo. Iya. Mas David barang Wonosobo Moyo Rene sakonca. Makasih. Mas David ingkang pundi? Oh Mas, nderek tepang Kagem Mas. kaca tinggal. Nggih. Mangke kula nek wangsul Klaten mengke nyopiri saya kula kuwi bobok daleme panjenengan nggih. Nu ngampun tinakali lho. Pun napa-napa Mas kan nimpal ya gelem. Nimpale tong. Niku nggih pengendang. Sing sok ngendangi Mas Benyek niku. Mbok kula dikeplaki Mas. Alah. Terus ke Mbak Apri. Priya bagus kang olah budaya. Mbah nuwun Pak Suroto ya hadir komplit. Ora lali maturun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Kurul Yogyakarta dan Semarang. Komplit do rawuh-rawuh. Ya. Iki mau Dek Apri iki teko anu Kak ngono kan kakak. Kek ngono kok kakek kok. Krungu kok kakek to. Anu suaraku bar ten turu ning perjalanan tidur to suaraku kok dadi kok ngene. Nyatane yo apik ngono kok. Soale ilmu wis tak sokke dek nene. Alah Pokoknya situasi ak duwe bajutan kuwi aja kulino mangan sing peliket. Peliket. Maksudnya kayak sayur Aja nongko, kaya sayur terus Jepan, sayur-sayur sing mengandung getah kuwi bukan tidak boleh tapi dikurangi. Kowe iki kondang lho. Kok nek kowe ngomong sayur sing peliket lah.
Aku ngerti nek kowe iki duwe rasa dicethake. Tak pateni nang kene lho bri kowe. Sowan menyang kutake Coba nek kowe guru ki kaya ngapa nek nyuwara? Kowe seleh babagan iki. Ket mau kok legur sesorah gurune. Kaya ngapa? Dicontoni. Ayah pipit. Pitaya pipit. Ora pipit kuwi ayah pipis. Lah wis kan zaman modern kok ya ayah. Ayah toy ngono lho. Apa? Toy. Pitaya. Kaya tanggaku. Jenenge sapa Mas Dio? Lah jenenge Ngadio. Undang-undangane Dio. Ayo dijukuk tengahe malah HP ya. Ambil suara, apa lora? Dirungokke lho tintingane. Kata-katane kudu sing jelas, artikulasine ayo mangap iki kudu mengingis mecucu. Sinden kondang nek ngantek geblontrok ya dukani Mbah Sukron iki kok. Nah, syukur bagene ngerti sing ngriptoni Mbah Sukron. Lance Mbah Sukron Suwondo. Iya. Aja ngadehi kucem asmane Mbah Sukron. Larase Slendro. Keprok lho kowe. Tak nyuwara. Beri kesempatan tak kepada talenta yang lagi oh iya. Mumbul. Aja ngisi-sini ya, Lek. Menang. Iya. Galak ya. Pemanasan gue Ces. Pemanasan. Injeno ibaratnya wong renang niku nek langsung renang ora anu kan ya mengke keram. Bandara teruskan. Ngece. Ekspresi. Gurune nembak. Kaya ana guru iki lho. Nek dulu wong mung mirengke kaset, mung audio tok. Sekarang visualnya ya penting. Betul. Suarane apik gon begegek kuwi nyawang sindan apa patung. Bandara teruskan. Kaisah nganggo kain ngono Kuwi penekanan. Bahasane wong sekolah etnomusikologine. Lah, etnomusik kuwi jenenge pressing. Pressing suara kok nganggo pesing barang. Ana sing pressing iki penekan, dipres. Dipreske ya, ngono iki berarti ditekan ngono. Mula suaramu ya pres-presan. Kuwi pas. Bandara terus Cengkok senior. Kaya ora tekan, kaya geblondrok ning iso menerke, mergane cerdas. Berarti cengkok senior ya. Cerdas nutup wirang. Kancane cengkok sukun ngono. Selendang kuning. Kok nganggo ayan Kowe kok maido, rumangsamu paling apik dhewe. Ekspresi ki ya ekspresine ya biasa wae wong nyanyi kejang ngene. Ini lho Pak Sigit. Pripun? Apa pentingnya orang sidik jari? Jutaan orang beda sidik jarinya. Terus apa meneh aku karo kowe mesti beda karakter suarane. Nek kabeh kon padha kowe mbok wis difotokopi ya. Lah jare aku muridmu kudune kowe ya padha aku ta wong aku ya nyontoh kowe. Kan kowe baru tak sekian persen nyecep ilmu saka nggon aku. Ra sudi nyecep kowe kok. Ilmu mbok nyecep liyane. Nyecep liyane kowe penak kok kowe. Seksine ana Mbak anu lho Yasi lho, Yasi lho. Ngerti lho Yas. Kowe ngerti lho ora nutupi kaone lho Yas. Barang kok kok tak tutupi. Intelijenku kok akeh. Oh, udah. Terus Selendang kuning kang saking ngeten. Oke. Kaya bunga tirah pas iki. Bunga tirah bakul kobes. Sinden. Oh, sinden. Bacotno ajar kendeng. Suara kurang pramana. Stop. Suara lanang, rasa sok cantik. Suara lanang dibedahke ngene. Napa ya iso? Saged kudune wong lanang kok. Iya. Aku wedok. Wedok kundule mlocot kuwi. Aku wedok, Kak. Wis kapusi kono-kono karemu ning warga Sontonayan aja ngantek kapusan.
Lho wong kanca-kanca ya ngerti nek aku ki wedok. Nek wedok nek mengkurep. Wedok aku ngundangi ya nduk ngono kok ya. Kok kleru ndok ngono. Ora nduk tapi ndok. Ning wasis. Kok kurang kong ta, Lek? Ning wasis. Sikile began. Bekar-bekar. Sesuk bocahmu tinggalan ngomah ae, Dres. Kok nek diawer-awer kucing darani gereh kok. Gila. Dadi nek nyuara lanang ki began. Iya dong sih, teknik. Kok isis banget ya. Apa-apa. Penak. Gue main kabur kanginan. Iya iya. Iya Lek. Gusta. Langsung gede. Langsung gede. Tok menangku nek ra suwe ra iso gede ya. Kalah telek. Ngumro. Wedok Ces. Hangung rom Lanang marang bendora. Nah, Isae. Tias lanang Sulistyo. Lanang wedok bareng. Meteng no. Lho nek nang apa-apa ya ora meteng to pri kecuali kaya aku diteokeh ngono inseminasi kawin suntik iso meteng, heeh. Kawin suntik kowe iki kok kewan apa kawin suntik? Uang ya iso bayi tabung iki lho pri. Tabung gas. Ben bledosi kowe. Maksudnya kan kula jane kula niku subur. Ning rahim kula kan kering kok kan tape ketan niku lho mangan tape ketan niku kan ragi. Mpun nate bobot. Jane sekarang kula uritane kan akeh. Dadi dokter nu ngarenek kok iki jane subur, Mbak. Tapi pola makanmu yang salah. Kok kan mangan seblak, kok kan mangan tape ketan sing pedes-pedes kan. Terus ndek wingi niku keguguran. Miskram sing ngiret ora resik. Sikile bocah isih keri. Masa sikile keri? Iki kudu bocah. Lah apa? Abrakku dhewe. Mula sikil kok merenges. Sikil kok merenges. Sikil kok nyewewek. Gila niku. Anu sumeh kok. Bocah takon sumeh kok. Hangung romarang bendera. Tias Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesidaman Sesideman karya Ki Haji Sukron Suwanto. luwih becik patenane timbang pepisahan Lidyaken Sulistyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa yang praputra
to? Busuk Imin. Ya ora busuk to. Lah apa cuma pokoke Ayo alung ayo bosok. Pokoke Budeni ngaturi Budeni piye? Ya Buden ngono no. Buden. Ayo Buden. Nek Mbak Yosi. Ayo Buyos lho. Nek aku ya kudune kan aku sapa Sukimin. Ya kudune Bu Kiki. Kike. Ayo Kiki. Busuk batang. Ayo Kiki. Rangguka Kiki. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Maksa isine. Kowe apa wae. Senadyan sasideman. Mas kita Rumah saku karo sing Kendang Jembong kok wis kaya apri wis templek ngono lho. Napa saja ya ajeng dianu ya. Bojone nang Medion lho, Pri aja repot-repot lho. Kowe kudune goyangan ki ya ngetutke kendang. Apri itu pinter. Tapi tidak cerdas. Lah ngapa? Maksudnya piye? Nek kowe jogetmu dhewe mau ke eksploitasi tubuhmu, mau ke eksplor tubuhmu sedemikian rupa monggo. Ning partnermu ki wanita menjelang menopause lho. Lah salahe tuwa. Arep muni tuwek menjelang menopause. Arep ngikuti ngono rak ya. Gek aku ya bar masa nifas bareng to. Oh iya. Nifas kok petang sasi leren-leren. Terus banget. Nek ngeruk wedi wae ora nyebut kok gon jogete nyebut. Wis dalah. Nyawango aku Pri ragaku lho Pri. Kok wis ambekane ora Senin Kemis. Sing tak senengi mau kok mumbul terus ndoprok deng. Deng. Eta apik ah. Nyiksa raga. Kono apik, malah aku yang baban angrem. Urip. Yo. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Masa isine. Luar biasa. Kula tak mimik sik dehidrasi kula. Lho dadak ngombe. Yalah. Niku sing diunjuk Mbak Mimin menapa Mbak Apri niku? Niku anu air mineral. Biasane rak dedak oleh kok. Kok yo dak sia karo Mbak Mimin. Wong Mbak Mimin menika wanita yang inner beauty itu seperti tadi. Inner beauty kecantikannya itu di dalam. Di dalam. Mula kowe aja metu-metu. Dadi nek metu ketok lanang.
Maksudnya ini loh, si pentingnya ilmu lebih penting adab daripada ilmu. Piye? Maksudnya, oh ilmu becik, ini adabnya utama. Oh partnerku ki wis umur. Aku ngemong rasa, tepo siliro, mulat saliro hang rasa wani. Ora mudeng tataranmu. Nek ngomong ki diwajibke budidaya lho, Min. Nek kemampuanku lho, Pris mentok. Kowe kudune berusaha, aja kaya ngono. Gelut ya lenang dolenan. Ayo. Kok seneng anarkis. Warga sontonane seneng kerukunan, kedamaian, persatuan kok ning kene jak gelut. Oh, dipantau Abah Kirun iki lho. Dikol aku iki lho. Abah. Anak wedok golek menir, Mbah. Anak wedok. Wedok kok nek nguyuh ngadeg. Lah kok nek lungguh anu klengsreh anu piro niki lho klengsreh lho lungguh klengsreh lemah to. Lungguh kecocok suket. Lah Bu, lah ya kok lungguh kok kenor. Lah ya wong wedok, jare wedok wis gelungan, wis kebayaan nguyuh kok ning ngisor wit ngadeg. Gek nganggo kejang barang. Kok kejang piye to? Kae iki ngetus kok kejang. Jenenge wong tua ora gagas. Mbok nyono perso ibu-ibu ki lho, kowe lho ngrasake kowe mulu agek pira 30 to. Aku seket kurang siji. Wong wedok kuwi lho, krasa slemet-slemet arep pipis, durung tekan kamar mandi wis entek ning dalan lho. Ora kowe ra amak ra mudeng. Lah kuwi nang ndi kuwi? Ngawas nang ndi? Ya ora ngerti jero wong wedok sing lairke ping pira kaya aku. Lairke bayi bajang kae. Ini teman-teman Cakra Ningrat semuanya dapat salam dari Pak Yudo Margono dan Bu Vero. Bu Vero. Terontong-terontong meh wayangan. Bu Vero itu ya beliau ya pejabat tinggi ning apa kersa wayangan. Wayang wong ya perlu nggih to Bu Vero nate lho. Dadi garwani Gatotkaca nek ra kleru dhisik. Bu Vero itu garwanipun Bapak Yudo Laksamana TNI. Biyen Panglima sakniki pun leren. Ning kapan-kapan didhawuhi meneh ya ora apa-apa ya. Nggih pun BA, tapi mboten ngagem bintang tamu Mbak Mimin namung Mbak Apri ingkang dipun kersakaken. Kok mboten napa-napa dadi peniti ya ora masalah sepenting tak niati silaturahmi. Sing dibutuhke Mbak ora tuwale. Kok sik ta meneng brengosmu metu. Lapon. Mbok nek kira-kira nggon kamera ra ketok rasa diumumke ngono buka aib kanca. Sik ngisin-ngisinke. Lah pupure ilang kok brengose ketok. Ayah pipit aku dipermalukan loh. Malam ini aku berasa dikuliti. Nggih, nih jadi harus perlu ditegaskan nggak ada kok jenis kelamin. Betul wonten. Disahkan Mbak yang ada itu hanya laki-laki. Laki-laki dan perempuan. Betul. Ning sesekali kita sok menemui atau merangguli piai kakung yang mempunyai sifat feminim berlebih. Wong lanang ya sifat feminim loh. Kita tahu misalnya istrinya disakiti, ibunya disakiti, kadang dia menangis. Itu ya sifat feminim karena lebih menggunakan perasaan. Cuman kadang kalau diberikan sifat berlebih, jadi mungkin gerak tubuh berpengaruh ke gerak tubuh dan body language. Lah itu bukan untuk dihujat, bukan untuk di paribasan dipoyoi, neng malah diakomodir, diarahke. Lah menuju ke arah yang benar itu kan proses orang beda-beda. Ono sing paribasan wong lulus SD langsung dadi sugih, ono sing diriwangi kuliah urung langsung sukses. Semua proses hidup masing-masing beda-beda. Selagi masih berproses jangan kamu cemooh, jangan kamu caci. Biarkan dia mencari jati dirinya sepanjang tidak merugikan orang lain. Luar biasa. Bapak Ibu menika wau sekedhik pencerahan saking Gus Sukimin menika wau. Lho soalnya ngene lho, Cas iki penyampaian lho. Apa? Jangan kan orang keluarga kadang ngemoi. Wong liya kok kon nampa keluargane lho ngemoi. Keluarga ngemoi, lingkungan terdekat ngemoi. Itu kudune mereka butuh support system dari lingkungan terkecil keluarga dulu. Orang-orang terdekat, pemuka agama sing ngarahke memberikan wadah. Loh, soalnya misalnya dia tidak diberikan tempat, dia keluar di jalan sana justru masalahnya lebih kompleks. Butuh spot ya. Lanjut. Jadi kalau nyuntulung spotipun Mbak Mimin kalian Mbak Apri soalnya wonten Rembang pun kalau kelompoknya tak kayak film dek wingi pun syuting. Oh iya cocok seremen kula mboten napa-napa. Kadang Kadang kesempatannya yang tidak diberikan. Walah, nek pas leren syuting mangane wakeh-akeh sebelah. Lah jenenge waduk lanang kok. Mergane niku teng donya niku enten telung werna. Telung werna. Enten padang, eneng peteng. Lah nek cara ngeten iki repet-repet. Sore ngono kae. Wah, angger teko arep syuting. Pak Siki. Pak jenengan mafasis banget ya, Pak.
Tak kayak film apik gua yang lak kayak film itu berkarakter. Ternyata bakat menjadi aktor dan aktris mereka itu hebat. Cuman belum terarah. Nggih. Kalih ra Wangi arah-arah nggih. Dados memang harus ada bapak asuh ngaten menika. Wah, aku dadi bapak asuh. Nggih mboten napa-napa lho. Dadi mbok-mbokan. Orang ngono kan berbuat baik itu 1000 dalan dados. Dia itu prias-prias handal semua itu kumpul itu. Misalnya Ardadani padbasane Mbak Ida Lala. Beliau dari dulu wis kondang wis sukses. Nggih, betul. Tapi piye dandani sing jek menggok-menggok. Betul. Lah sing musus-musus menika pancen mulai kula aturke prosesnya berbeda-beda. Yes. Kaya aku lahir langsung wajahku ayu langsung dadi artis kondang wong aku rupaku ayu. Ngetone ono sing tidak terlalu cantik tapi bukan tidak cantik ya. Belum ketemu jati dirinya jadi perlu dipoles. Kaya April niku kan yo dhisik letek bareng sutik putih niki yo. Aku apa aku meneng ae peruk kowe ngomalan. Inje Pak Iget. Dikancani sinden cakrane ngeras. Sinten Kakak Pici menika. Oh, menika ingkang saking Blitar. Oh, Blitar. Mbak Yosi. Anu pesinden weton Banaspati menika to. Menika pesinden lho, menika pesinden weton Google. Oh, Google. Loh, ini takoni apa kowe iso iki dia meningkatkan grade-nya sebentar lagi menjadi ChatGPT. Sebenarnya Mbak sih, padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Kinclong sejarane kaya kaca. Kinclong sejarane kaya kaca. Lanang wadon bebarengan suka. iki dijajarke Mbak Apri ya wis imbang. Dadi pilah antarane sing wedok tenan karo sing wedok mondo-mondo. Grade-nya beda. Grade apa? Grade-nya beda, kelasnya beda. Kamu seperti yang saya sampaikan masih berproses, saya sudah berdiri kokoh. Oh, wis mateng. Ketoke wis ora ilek. Iso berdiri mau biasian. Ya kolo-kolo Mbak. Dadak buka video sik. Wong edan, kowe ngono kuwi lho tenengane iku gimene. Sing buka video aja kaya ngoten niku. Aja ngono kuwi. Aku sesuk kirim. Nek Mbak Yosi aku wegah buka mending langsung eksekusi. Mbak YDP. Yosi Dian Pertiwi. Nek iki SKM. SKM ki apa? Sukimin. Kok kaya susu SKM. Mbak Yosi malam yang kedua. Anjir, niki sudah hari yang kedua. Pripun kesannya sowan wonten Sontonayan? Rampung jam 6 Padang mau kesane piye? Kesane kesel Pak nih. Ya kan bahagia. Dilambari ati seneng ki nyambut gawe mesti katon seneng. Nggih, katon seneng, Mbak. Desa mawa cara, negara mawa tata. Jenengan biasane rak setengah sekawan pun paripurna. Lah iki mau ki sampai setengah 6. Mau ki jane jam 3 ki wis resik wong ki ya ora eneng. Ya ora eneng blas sakjane heeh. Lah ning moro terus jam 4 seprapat lho kok moro loro, telu, kebak terus loro kebak. Lho niku bibar subuhan lajeng mirsani wayang. Lho niku olahraga hati kok. Bapak sikete kemaki peh didelok wong akeh terus ra glembar. Lho, itu lah aku meh tak rampunge jam 09.00 sing nyimping kula meh semaput Pak, kula meh semaput. Wong meh ngantuk kok semaput, turu kok dibasake semaput, turu ya turu kok. Lah kowe iki semaput terus bengi kok. Lah terus niki mengke nggih jam 7. Lho mboten to, mboten jam 7 to. Wah, aku piye to aku Pak kula tembe sowan pisan iki lho. Kudune tekan luhurne ya, Pri. Dadi nek seduluran ki njaba jero ngono lho. Njaba jero. Nggih. Tapi nggih jan membahagiakan penonton mriki niku antusias sedanten, nyenengke nggih. Kula kan mulih mboten gelem Mas gara-gara nek begini. Dari hari pertama sampai hari ini nggih alhamdulillah kebak terus nggih. Dadi kula nek penontonnya akeh iki arep ngerampung iki ewuh bingung. Bapak Ibu nek jenengan ngersake Bapak Sigit mboten rampung ampun mantuk nggih. Ampun Dek, mungkin nek kira-kira jam 3 nggih man kundur mawon mboten. Kok malah ditundung wong nanggap kok ditundung wis ora bengi ora sare kok. Lha niki mujudke warga berbudaya. Berbudaya, kondur subuhan sik bar subuh
wangsul mriki melih lance. Sadurunge sarung jagung nembangan Mbak napa niku Asmarandana Semarangan. Nah, sing cakepane aja turu sore kaki. Nah. Nggih, siap. Nah, niku Kalik sarung ayah piwulange simbah-simbah biyen anak putu aja padha turu sore. Nah, ngaten. Dadi mbah-mbah biyen nasihati anak putune lewat tembang. Pituah niki nasihat Budalang makin jarakku yoga kok anu blangkone beda aku. Oh lah seragame padha. Seragame padha. Lah niku pancen kawan yoga. Budalang aku jenenge tam anu lamur rada lamur lho iki kok anu mite kok beda aku blangkone ya. Budalang. Nggih. Niku wau Budalang niku sik jam lagi 4:30 blorot sik muncul sik. Aja turu sore kaki, aja turu sore kaki. Pripun Pak niki sing dinot sing ndi? Aja turu semanan. Sing bunang seneng dene. Napa bahagia no enten apa yang aku kleru ki sing bunang. Oh ngono. Ya ora aku tok jare tibake sak rombongan. Oh iya. Oh. Aja turu jan banter. Banter iki lagi warek kok. Bojone rak ya kalah. Napa? Ya mau banter. Oh bojoku ra ndek uni kok. Oh lah iya. karo bojone ora tau padu. Ora tau padu, ora tau gegeran. Gegeran. Ya sempurna ya jenenge rumah tangga sing becik ya. Sakinah mawaddah warahmah. Lah piye wong neng-nengan kono. Bojone niku seminggu pisan tuku headset. Nggo nyumpeli kupinge. Diseni Yosi seminggu ini mesti rusak tuku meh. Ning Gusti Allah nek pancen nek rezeki ngoten niku bojone sing putih rada paribasan. Nyang sing kakung pendiam. Pancen wis jodone. Saling melengkapi. Kok boleh tutup kok ndak saur manuk nek kabeh banter. Lho nek aku sebagai wong lanang malah seneng wong wedok nyah brang-breng kaya Yosi. Dadi ketok nek serik-serik nek ora tarter. Ora rampung ya rampung wis ya wis. Ora bermuka dua kaya Apri itu kan bermuka dua. Ketoke kaya Apri kan ketoke kalem ning asine kan gento. Ora mukane sing dua. Lah apa ndase tok sing ndas. Ayo ya, aja turu. Sore kaki. Janganlah tidur di sore hari. Dewa ngangklang jagat. Ada malaikat mengelilingi jagat dunia berputar. Tapi mbak-mbak biyen iki aja turu sore le. Prihatin ono malaikat. Lah mriki ra turu sore bul ngeslot. Malaikat ngubengi jagat dalam rangka napa Mbak Yosi? Nyangke ngebekor kencanane Bokor kencanane bokor iki wadah sing mencorong kaya emas. Jadi malaikat nggo mencorong kaya emas ngubengi jagat. Kayak isine napa ya niku Mbak Yosi? Isi nedongota doa tolak balak. Jadi malaikat ngubengi jagat nggo doa tolak balak. Kalih napa melih? Sandang kelawan pangan
Sandang pangan simbole rejeki. Dadi malaikat mubung nggawa rejeki karo doa tolak balak. Nah. Ya iku kenya nipo bagiane sinten Mbak Yosi sing nampa rejeki kala wau? Wong melek sabarna rimo sing nampa rezeki sing wong melek sabar nerima, tidak sekedar begadang tapi linambaran rasa sabar nerima manteng kunjuk mring Gusti. Nggih sembah nuwun. Muga-muga kuwi kebahagiaan ya, Jeng. Dimantepke atine kuwi nggo mrihatinke keluarga, awake dhewe lho. Mrihatinke anak putu. Lagune Puspita Nala. Oh, siap. Sembah nuwun menika disimak Mas Agus Kentus Lampung. Oh, Mbak Ganesha. Matur nuwun Mbak Ganesha nyimak Mas Ari saking Madiun. Walah kok disawer kok akeh men kok. Disawer kok 10 yuta. Ora ding glundung nulih. Mak tratap mripatku ora mate cupermono Mas Ari nggih sembah nuwun juragane terop, juragane tratak. Nggih, sembah nuwun kunjuk Abai Kirun menika kalian Pak Yudo Margono nembe latihan. Pak Afif Pasean Jatirogo Tuban sembah nuwun. Ha iya, salam nggih kanca-kanca Cakeraning Rat sedaya. Oke. Puspita Nala. Nggih kunjuk para kadang-kadang Karang Taruna sedaya ini lagunya anak muda. Senajan to ora ana kibote. Ngagem gamelan saged menunjukkan keampuhan gamelan. Elok tenan. Nggih, sembah nuwun ditekani anak lanang kok. Purworejo, lho Widi. Nggih, Dik Widi sembah nuwun, Pak Suroto Karang Rawuh, sembah nuwun. Coba kaya ngapa Puspita Nala Mbak Yosi Dian Pratiwi dados. Karo Mbak Deni ya, Cek. Iya, Mbak Deni. Iya. Eseweler bae atu lindri-lindri nyawang semu dasar lencer kuning anggukah rasa tresno
biasa nadyan to ora nganggo keyboard, ora nganggo melodi, ora nganggo drum ya. Ning ya sketsa aja kagem goyang. Weh, lah piye. Lemak-lemak jahatku juga bisa berkurang. Oh. Kak wetengmu jemblengke meteng Lek. Nggih. Pakai 3 jam lho padahal. Puspita Nala niku lagi tren wonten Jawa Tengah, Jawa Timur niku lagi tren. Engko nganu fit notasine jalukun bari gitu. Ning kono pujane sih wis ora payu. Ayo. Oke, kula suwun kagem campur sari sukipan. Oh, monggo, monggo. Menika Pak mboten ingkang pengetipunge di piloro nggih. Nggih, seger. Nika nggih rencang seniman. Rencang seniman. Menika unjuk kadang-kadang Cing Ayung Jakarta Pak Budi Guntoro, Pak Ngaidi komplit menika ugi saking Pak Mujarto menika juragane kopi kalau mau kopi lemah abang. Matur sembah nuwun. Nggih. Menika ugi matur sembah nuwun ibu-ibu tasih semangat lho ingkang mirsani menika. Oh nggih. Luar biasa. Bombatin banci kok do ayu-ayu. Lah tiragati kok mula menika saestu nyun pirsa sejarah mulai karir nyinden wiwit taun pinten Mbak Apri Mbak Mimi. Di Apri wit Menawi kula wit SD sampun nyanyi. Sampun nyanyi. Nyanyinipun campur sari. Campur sari. Nggih, lajeng lulus SMA nembe pewayangan. Pewayangan. Menawi Mbak Mimin kaya kula nate ketemu wonten Bangjo taun 98 menika. Inggih menawi kula prosesipun menika panjang. Mekaten. Dados sakderipun dados sinden fenomenal. Nggih. Nggih menika kula rumiyin dados pengamen jalanan langkung rumiyin. Masa? Inggih saestu Berarti menawi nek ngamen kathah menika tambuh mboten pitados nanging kasunyatanipun kados mekaten lho Mbak Limbo. Namung nggawa icik-icik ngoten niku. Inggih saestu. Coba cilik icik-icike iki beng-beng. Heeh. Ki men nganu men. Wah ya Allah icik-icike ya padha sing wernane pink. Ya ampun. Menika berarti wonten Bangjo nek lampune abang ngoten terus men. Wonten peken ugi, wonten pasar, wonten Bangjo, lajeng wonten perumahan-perumahan ngoten. Lho menika lek min menika kan berawal dari pengamen. Nggih. Pengamen wonten jalanan, wonten ngebis, wonten perumahan. Riyen dandane nggih pun putri ngoten. Oh, berarti namine riyen sanes Mimin Sinten? nalika ngamen. Nggih. Putri Mutiara Retak. Putri Mutiara Retak. Nggih, rumiyin. Lagunipun napa rumiyin jaman ngamen? Nanti kula dibuli. Mboten. Ora, kaya pas zaman ngamen kan lho, Le. Perjuangan masa lalu harus Ben kita. para pamirsa ki ngerti, dhisik ki kowe pas ngamen piye ngono. Oke. Zaman rekosone. Yo ndelok Tadi malam aku mimpi kau. Icik-icike yo. Aku kok setok cek-cek aku yo. Nganggo cek-cek pales kok yo. Ya ora kaya pas ngamen kan lho. Toel. Sukanya towel. Oh, nempel maunya nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh.
Ngono nek krungu sempritan trit. Nggih trauma to. Kok trauma? Terus takut. Kelek. Kowe mbasan ngamen kok kaya anu ya, Lek. Ngapa? Kaya Tugiman Purbalingga. Oh, luar biasa. Tapi ki sakniki ya sapa sing ngerti saiki Mbak Mimin ya wis ngerti dhewe. Oh, cantik. Elegan. Perawatan. Kelihatan mahal. Mula saiki kowe lebih baik Aku hidup menjanda Asik yo. daripada harus digiliri cinta. Aku kamu takkan mau cintanya dibagi dua. Biar janda tidak punya harga diri. Harus bisa. Coklek. Tak kira nganggo gaya sing ngene barang iki. Ngene barang. niku ra mriki. Niku penonton sing kagungan. Penonton sing kagungan nggih. Tak sawang jogete apri kok meh mirip kaya ngono iki mau. Iyalah, prosesipun hidup dados jangan pernah Lika-liku zaman rumiyin sejarah, zaman jangan pernah rekoso. takut. Oh, aku cah lulusan SD sok dadi apa? Semua orang ini beda-beda. Awake dhewe rekoso sing nemu mukti sok putrane. Nggih. Awake dhewe rekoso sing nemu mukti putune awake Leres, dhewe. leres. Mungkin kita tidak kaya harta tapi kaya hati. Betul. Mungkin kita betul. nggak punya uang banyak tapi dicukupkan. Iya. Wayah ngangsur iso. Nggih. Wayah nyumbang iso. Leres. Wayah bar panen arep golek tuku wineh iso. Oke. Jadi wayah anak bayar kos iso. Jadi cukup untuk ukuran kita sama orang lain beda. Suksesnya Mbak Yosi nek di mobil 8. Mungkin suksesku nek di motor siji kena tekan ngendi sikile sehat parah sing pun kanugrah. Ya Allah. Dadi ukurane menungso beda-beda. Nek nganggo ukurane wong liya kita gak pernah merasa Sing penting puas. kuncine cukup nggih. Cukup. Wis kaya aku nih kuncine cukup bojoku njaluk Pak Tumbas niki ya cukup. Cukup. Ora usah. Kok cukup ra usah ndelok cukup wis iso duite ngumpul cukup nggo tuku kuwi kok cukup ra usah, cukup ra Ning usah. wong wedok setia ora kaya Budian Budala. Jelas Aku bojoku. yang ngerti beritane Pak Sigit dhisik Ora. trek-trekote piye nyaten ya sabar banget. Setia menemani neng di Pak Sigit tindak ya diderekke. Dalam cuaca dingin, bojo gemati kok. Bojoku kok. Antara gemati karo wedi konangan ya, Bro. Nek ora Labemo. nek ora ditoking go mulang sara. Nih ya ora nek Pak Sigit ora gur pengen coba-coba sih. Omongane calore kok ya bener kabeh. Kok bener. Lah kula penenten anu kok sing nyampeke ke kula langsung. Mboten nek kula niku aku iki elek ya takoni elek. Udah coba-coba kok terus. Coba-coba pisan oh ternyata apa lah. Pokoke angger nyogone wis seneng. Pokoke nek kira-kira aku tersiasi-asi kok do bungah. Iki caping gunung Mbak Apri karo Mbak Mimin. Oje. Unjuk Mas Ari Medion. Mas Ari Medion. Mas Ari Medion niku ingkang gadah tenda dipasang teng omah kula niku. Lah niku mau WA kapan Mbak Apri Mimin kagungan kersa badhe disumbang terop saking Medion. Oh nggih ta, lho alah. Nggih, sok nek rabimu ya, Lek. Ya moga-moga aku ketemu jodohku ya nak sing sejati. Selama ini hanya orang-orang hanya merusak menginginkan tubuhku saja. Aku pengen sing tresno aku dengan segala kekuranganku. Lah sing mbok pilih antara yoga semene iki sing endi? Aku sing penting nuntun aku dalan ning swarga kok, Jas. Oh njaluk diasinke. Maksudnya ngajari kebecikan iso dadi imam. Tak kira njaluk. Ini tuh yang istiqomah ini. Nah, Sigit. sing bonang niku jomblo. Oh, jomblo. Masa kowe karo sing bonang, Lek? Mas nek jenengan jomblo kula pun ready lho, Mas. Yang kok nek jajan malah kaya ayah karo bapak no. Ayah karo bapak, ayah karo ibu, ayah karo bapak. Karya Mbah Gesang kunjuk Mas Ari kunjuk kadang-kadang panitia Jik. Pak Mujar mumpung menika wayangan diapit dua gunung. Jik. Gunung Sindoro dan Gunung Sumbing. Sumbing. Nah, pokoknya angger diapit dua gunung iki rasane kaya penak. Ayem. Ayem. Hawa adem dadi anget kan. Nggih, nggih. Tapi apa daya, aku nggak punya. Maksudnya Gunung Sindoro kali Gunung Sumbing. Oh, Menika posisi tengah-tengah. Tak tonton ning Google Map wae tengah-tengah nih. Tur wilayah subur nggih. Subur. nggih. Olah Kalau tatanan. survei, kalau mriki ini tandurane tembakau. Tembakau. Tembakau nek sing bagian mriki Lombok. Lombok. Nggih, nggih. Lho nandur lombok. Apri kok nandur anak sak nggon-nggon. Penak. Jebul omongane yo atos yo priyo. Nggih kok. Lah kula ngerti bosoke mriku kok karepe seolah-olah
Seolah-olah ning panggunge aku sing elek, mriku sing apik, sing sempurna. Lah pancen nyatane sing elek ya sampeyan. Kebalikan. Oh, kebalikan. Kula sing tertib, sing yutun, sing reka-reka mriku sing mulang sarak, mriku sing blasak, mriku tekone bosok. Kowe tenan, kowe tertib. Tertib. Ajeng Puspa ki sapa? Oh, kuwi jenengku aplikasi. Dadi kanca-kanca nek jarak 100 meter nek jeneng Ajeng Puspa kuwi kene. Aja kleru. Oh alah. Nek jarak 80 meter kok ana jenenge Ajeng Puspa apa? Apa Putri Mutiara Retak kuwi. Mau kok ana keping cedak banget iki sapa? Sing kulino niku narki niku ngarane. Niku tau kedendo barang ini. Kerja di mana, Mas? Saya yoga. Waduh, aku terus tak bacot ke langsung tak blokir aku. Kuwi bloko yoga apik narki kerja di mana? PDAM. Caping gunung coba kayak apa? Kunjuk Mas Ari, kunjuk para kadang-kadang panitia, Pak Mujarta. Ora lali dikancani Mbak Imroatul Imah. Ah, kene bertiga. Dipun rencani. Neng. Nong. Kene Mbak Imah jumeneng, Mbak. Nggih. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret ramane ngomong Surabaya geger sine Madiun Jakarta Cirebon Merdeka. Lah Mbak Ima iki Mbak Mimin Junior andeng-andenge. Tapi nek muni wis padha. Lah ini apa inspirasi saya nggih dari Lek Kimin ini. Sing mau ta bleguk-bleguk mau ta. Bleguk. Heeh itu loh. Heeh. Andeng-andenge ning kono andeng-andeng. Nek aku dari catak ya, Bri. Kuwi tai kebo kuwi Lek. Nggih. Sing penting dadi wong wedok iki maju etuk ning aja kemajon. Oh nggih. Pinter etuk wong ya pancen iki pinternya ya kudu paribasan madrasah to. Ning aja keminter. Apa-apa jangan berlebihan. Sugih aja semugih. Ngene lemapanke awak ki penak, Mbak. Nah, inilah ilmu yang perlu saya sesep dari jenengan ya itu. Aja disesep, Lah Mbak. pripun? Wong dene kulino nyesep. Oh iya. Maksudnya ilmunya. Dicecep ora disesep. Oh iya ya. Caping gunung buka vokal nggih, buka vokal. Oh, Mbak Ima, Mbak Apri. Heeh. Lek Imin diam aja mengamati putra siswa. Mboten jenggleng. Aku biji no, kira-kira ngoreksi ya. Dek jaman saking Mbak Ima rumiyin Mbak Ima ya. Dek jaman
watuk. Sekar bisa gunung desa dadi raja dadi arah ilang gane pada lara lana luar biasa. piye lek Becik. becik oh iya piye sakwise leren Ya rada lumayan rada pulih otot bebayuku. oh nggih Rada pulih apa? otot bebayu nih Nggih. Pak Igit, kalau wapi kantuk salam saking penyanpun Bu Yati Pesek. Oh, salam kanggo kembali. Nak Sigit nggih. Nggih, Panjenengan sembah. lancar ngaten Nggih, sembah nuwun kagem Budhe. Nggih, salam sak kanca cakraning Rat Budhe, pangestunipun Budhe Yati Pesek ingkang kula suwun. Nggih. Menika wonten request menika lali janjine sambel kemangi, nek lali janjine ben bocah-bocah loro niki. Nggih. Mbak Apri kalih Mbak Mimin saged. Mbak Apri sing kang legah, Mbak Mimin kersane ngancani bocah-bocah. Ayo, Nduk Lila kan Nduk. Anu, Melani. kena nduk duweto karo pakmu gede Pakmu gede. Apri ku nduk ngomong sepisan pindho nandes. lah kowe iki ning Ra omah menghargai lek dandan. lah nek ning omah ya Pak Ding Nang omah iki nang panggung. Panjing ben kapan-kapan pengen kali sak omah dolan ning ngene Mbak Apri, Mbak Mimin ngoten niku. Pinganane liwat bingung pas kok ndike kaca kroyer diarahi nggone Mbak Mimin. lho niku medal nggen kula Nawi Cakra Oh, mekaten. Sik kok mboten pinarak lho Lah sing mari kula supiri dhewe kalau ini ngoten niku. Ngoten. Lah nek kejaba kula mboten nyupir nggih kula jak mampir. Ngoten. Lali janjine Nduk Lila kali Mbak Melani menika request saking ibu-ibu ingkang masak kalau mau. Pripun pengalamane Mbak Lila nyindeni wayang nganti jam 6 padang kentar-kentar. Sami kados mami Mbak. Capek. Oh, capek. Capek tapi kebahagiaan tersendiri loh Nduk, momen-momen seperti itu, pengalaman yang berharga. Kan guru menika. Dados sok benek nyambut ganjil rada adoh, ndalah paribasan dalane paribasan tidak seperti yang kita pikirkan, kita enggak pernah tahu wilayahnya, kita ora gampang ngersula. Langka. Aku wis pernah ngalami sing kok ngono. Nah. Apa wektune rada mundur sithik, aku wis tau ning sontonan ngantek jam 6. Oh. Lah kita kan enggak tahu mungkin oke sambutan, dadi wayangane molor dan sebagainya, dhewe ora entuk ngersula. Sopo ngerti sok ben ning Kali Mindong terus tak rampunge jam 7:30. Jam 7:30 ngono ya. Nggih. Dadi kowe leh pengalaman langka meneh. Saya dawa, saya langka. Lali janjine Nganggo digarap. mesem guyu ya, Nak. Koreografer diarahke Mbak Mimin. Ora kudu terlalu Rumit. dieksplor rasa rumit sing sak madya wae. Aku manut kowe nek ngono nak. Kowe iki takon ngarake malah manut kuwi jane guru apa-apa. Ora duwe pendirian. Dia juga biar ide-ide mereka juga muncul. Oh, betul. Nek kabeh dari saya dia enggak merentul pikiranipun. Tak kira kamu dangkal ternyata kamu jeru pikirannya. Dia harus juga punya ide kreatif yang kita akomodir ya anak. Nah iya, coba lali janjine dados.
sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun nganti lingsir sengene ana kene aku nunggu kowe Mana di mana anak kambing saya? tak SMS rambalesi yen tak telepon malah babeni mangkel aku yen kepetok pipimu mesti tak cium Allah, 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 Allah. lali janjine mandane alasane Sopo wong sing ora delok kadung dandan kowe ora janjane kowe ning endi gelagatmu sajana Yo, yo, Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning lawang nganti lingsir sengene ana kene janjane endi gelagatmu sajana priyani hatiku sujana lupa-lupa warnanya kemuning kelabu beramu dan hatiku meletus balon dicoba Wah, ya. Suwukane wis kaya campur sari sukipan. Wingi Sukipan juara 2 nasional lho Pak Igit. Campur sari. Injih. Tepuk tangan untuk campur sari sukipan. Injih, juara 1 dari Pacitan, juara 2 Tulungagung, juara 1, juara 2 dari Sukipan Klaten. Wow, jurine Mas Joko Poro. Injih, Mas Joko Poro. Niku pun tak teleponke kancaku. Yo ora ding. Nggih. Mboten enten nepotisme, menika menyang kreativitasipun unggul. Lagunipun napa sing dilumbake? Menika karyanipun saking Mantos sedaya. Napa? Menika esemu gelo kalih Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Oke. Sing dereng Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Dikancani no. Dikancani ya terus Niku Mbak Ida Lala. asli kelahiran Wonosobo. Wonosobo namung legahipun wonten Surakarta. Adiningrat. Iki pemain wayang hebat, penari jos. Niku kelasipun pun internasional. Dasane kalih kula 11 12 niki. Waduh. Jaman nom-nomane niku. Nom-nomane, wah, Wala tekek. fotone dipajang ning nggon Prambanan kuwi ada di Sinto biyen. Sinto Wisinto. Jaman tahun 1400. Lah lawase ne. Nggih jaman SMKI kalian niku SMKI Ngayogyakarta. Terus kuliahe seangkatan kalian kula teng STSI Solo.
Saiki wis ora ana STW, saiki wis isi. Isi Solo nggih sanes. Wingi kula nggih isi lho, wingi nyanyi ning aku joget ning isi Lenggeran Mbak wingi. Nggih. Ono Mak Bawin Laura, ada Mas Mamo, ada Dik Inces, ada saya. Sapa? Kemarin Wani Tombek. Oh iya. Di Lengger wonten isi. Lenggeran. Ning kan anu kula mung Tembange nopo pas Lenggeran kula wingi. Eling-eling Banyumas. Wow, eling-eling. Ning kula mung mengestoni niku. Oh iya. Kok mengestoni pripun maksudnya? Kok gawe jogangan lho senengane. Eling-eling wis tak tokke ndek bengi eling-eling wis. Mbak Ida kersanipun Gerajakan kok. Nggih menika leres wau dalu mung bawane tapi mlebune Grigis. Oh iya. Ning sakniki mlebune Gerajakan Banyuwangi. Kowe ngapa sampun kala. Aku ya dek wangi kok negake Mbak Ida lah. Menika wonten Gerajakan Banyuwangi kalian bajing loncat. Oh nggih ning sambel kemangi nggih enten. Sambel kemangi nggih wonten ning padha Banyuwangi ini sik nggih. Gerajakan sik. Oh iya ya, Gerajakan Banyuwangi. Ning nong coba langsung umbul-umbul Banyuwangi. Blamjangan Kemalari taman sari Nusantara. Blamjangan kemalari taman sari Nusantara. Blamjangan konong-konong diramake perkoso. Sawah lan keponan nira peramake sepurang uripi. Ata kangen adenyu kiri make gede sumberira. Makane kuyang make jangan sing mari-mari. Apalah jangan seneng susahe wis tak aja takon. Sila pirang jaman tenan temoron ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit dirawake biru yana. Make gede make lapat ambal sekirani. Basa Banyuwangi sing meh padha karo Wanasaba Rika. Riko. Cara kono Rika Nang ngene Rika. kana Riko nang kene Riko juga ada. Riko nggih. Riko nggih wonten. Nggih. Terus Niki men benten dusun pun benten logat. benten logat nggih. Inyong kene masih nganggo nyong. Nyong. Nek nang kono isun. Isun. Nek nang Tegal ana ingsun ya. Sapa kuwi jenenge? Dodok. Dodok nang me dodok ana Isun. telembuk. Telembuk. Si Om kek nganggone ingsun. Isun. Tapi Mbak Ida Wanasabane dulu pundi Mbak Ida? Kepil. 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 Oh, kepil. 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 Nggih. Perbatasan kalian Purworejo lan Magelang. Oh, Kayak ngono. Iya, Coba Mbok. lagune Mbok. ya. Ngene ya, Mbak. Gerajakan Banyuwangi Oh, lah. iya. Request saking para panitia. Oh, lho mbok kaya ngono ya Iya. dadi lho. Request saking panitia. Panitia. Sekang panitia. Apa request iki mau apa? Gerajakan Banyuwangi. Alah, ndase kuwe. Kok nganggo ndase? Aku dasip. Upama inyong seminggu nang kene ya isa bahasa Jawa Bisa ngomong nyong gampang, Yo gampang. bahasa kene gampang tuli. Wah, akeh gandul ya ning kene kan. Gandul oke. Oke. Iya nangka ya anak. Kok malah Mbak Ida itu nang kono tuli kok ngunekke Pak Sigit tuli pete. Ora pancen ngomongan kayak ngono. Oh. Iya tuli. Nek kono ho to carane. Ya nah ngono kuwi. tuli. Oh tuli. Isi. Gerajakan Banyuwangi coba kaya ngopo iki? Sing buka nganu. Coba Mas bagus. Aja. Iya, coba mergo dipantau bojone wis kangen kok omah wis rong dina. Pirang-pirang dina ora mulih kok omah iki bojone wis kangen. Sing nyaron. Yang di sini Mas wis kangen disentak. yang di sana kedinginan, yang di sini kepanasan. Ngono jarene mau. Coba kaya ngapa Gerajakan Banyuwangi Codados.
Luar biasa. Kuwi mau slinder songo. Saya pindah ning 6 Pak Pitaya. Nggih. Perkara lelagon sambung mengke ngen goro-goro. Wae goro-goro mengke Mbak Apri, Mbak Mimin Mas Anggerus jaepongan. Wah iya.
Bajing loncat nganti gelungane nganti potol. Iya,